nduk tampani nduk. Ya Allah, dedek tangannya, Mbak. Dedek ya disalami ta sayang wis. Wah, potongane koyo katen bat ngono kok iso. Kawilik dua. Ayo bro sini sayang. Dek Indah, Ya, lagune tinggal beberapa? tinggal Dua. dua. Tak bonusi si jingkas dadi tinggal 3 badhe Iya. niku sampun ya. Lagune Pak Gun mau apa leh? Gang Doli ya pas 3 Mbak Ella. Oh iya Pak lali Pak, sorry Pak. Iya, tambah kangen gang. gang. Iya, ngapunten Pak. Wis tuwek. Gang Doli. Gang Terus apa Doli, neh? tombol kangen. Tombol kangen. Terus sijine Cinta Merah Jambu. Iya, tombol kangen dulu. Bar tombol kangen ada Gang Doli, bar Gang Doli ada Jambu Merah. Iya. Yo, diaton. Iki sing ana rebon siji ku ya. Yo, Engko leh rebon siji lho ya, aja gelem ali-ali tok. angkutan le guys, kok iso angkutan penak rebon kakan bayar pajak engko. Angkutan Del. Kaya aku ngono lho nganggo tosa. Oh, yo pra. Aja. Dikasih ya. Satu buah tembangnya wonten Tombol tombol kangen. kangen. Yo. Goyang Mas Arisika. Arriba, arriba, Iya, iya. arriba. Ayo dong. Yo, sekop sekop sekop, sekop sekop sedeng, sesak lebu sedeng, sesak lebu sedeng, sesak lebu sedeng, sesak lebu sedeng. Yo, hey hey. Apa wis lali sliramu?
Rut. Del ora dikai buntut lho, Del. Gak lah mudah bayar dong. Oh, gak ro sekile semprol piye? Gak, Iso gak. ngai buntut ngene-ngene saiki. Masa iya? Biasane kan ngene arjen iku ndek wis iso ngene kok, Del. Ora terima omong ini tok anu. Apa neh? Kak tekan ngisor lho. Lah piye? Lah tekan dindi. Aduh, tak kira kok tekan dhuwur tok jebling ngene barang Lho semprol kan ya. kabelnya bulet ngono lho. Oh, iya, iya, iya. Satu buat teman semua diaturi wonten Nggih, tombol tombol kangen. kangen. Tinggal 2 buah lagu lagi. Nggih. Mbak Don niku sampun karo Ngranti Gusti Putri ya. Nggih. Gang Gang Doli, Yang Mbak mana, Mentek. Bro? Kita. Pak Win Mentek. Sugeng Dalu. Ayo Mentek, Mbak Mentek. Siji mau apa dah? Jambu. Cinta merah jambu. Nah, bersama siapa, Bro? Menyok Mbak Menyok. Iya Mbak Eka mau durung nyanyi ya Mbak Eka ya. Yuk, monggo Ita Mentek Wati. Dalam Mbak Ila. Iya sayang dikasih ya. Wah, penyanyi agar dibuang kayak ini mertandakno sayang ya. Apa? Pinter goyang. Nek kaya aku gak iso. Kok ya iso kok, aku mau pargoy. Iso nek ning gone omah nek kene ya aja. Pargoy ndek mau lho. Pargo iso aku yo pargo tok. Yuk monggo Mas Ari dikasih satu batu bang bersama Diajeng Mentek Wati. Gang Deli. Dados. Kowe rasa nggo komputer lho. Komputer mbok gawa barang. Kok komputer Lagi komputer. ngepek sithik kok. Lagune wis kependem jero ya, Del. Nyepek sithik nyepek. sithik. Ayo Mas Ari, Gang Doli Mas Ari. Yang terakhir kali anu Dek Menyok mau Cinta Merah Jambu. Nggih. Ya. Gang Doli kok iso tekan Magadir. Lah lagune jiran ora ini Mas Ari bareng. Kudu ngomkeri lho. Apa hubungan barang aku? Lho kowe Magadir ngono lho. Lah ya kok iso. Ayo Mas Ari, Gang Doli. Tak parani ono koci. Ono koci. Jarene wis pindah Doli. Pindah Doli. Ake tak tututi. Tak tututi. Jare wis ning Kalisari. Ya ya ya. Gaya apa to, Del? Del. Nek ra iso balik tenan lho, Del. Aja sekali terus lemu. Cari tanganku. Saiki sesuk aja ojak saiki. Mangkel aku. Ketoke iki musuhku dhewe. Mulane kowe iku sing ora dijak asline kok. Kok karek Kowe jare teko dhewe gandul truk mau. Truk genset. Kowe ndek men ngomong dhewe lho, Del. piye. Nek ora dijak, Ya. kowe gandul truk genset dhewe. Aku lho diamu indah. Bel-belane jare kaya inten angelera karon. Yakin lah aku turu ngorok nganti tanggal 10 apa jam 10 akhirnya. Aku diamu indah tangi turu anu. Bel-belane mah kaya inten angelera karo wak. Nggih nyuwun sewu nggih Bapak Ibu niki Mbak Arum mboten enten penggentini sementara kula. Mok dina iki tok. Ora, sesuk. Karo Sesuk mangkat kok. Punten Mbak Arum nembe berduka nggih. Ayo monggo lanjut kembali. Terus. Ayo. Nasiri. Arya. Ferry Putri. Ayo. Kope pancen
Gusti Putri, ada Cinta Jambu Merah Dados. Cinta Dia- Merah Jambu, Iya, Del. Cinta Merah Jambu Ya, bersama ya. Diajeng Eka Menyo, Menyo. mimi, sik, mimi, sik. Mimi sisi ya. Jangan banyak-banyak nggih nanti kerane penuh nggih. Ya, monggo dikasih satu batu bang bersama Kok Diajeng kerannya Menyo. penuh maksudnya piye? Kan aku ngobene keran to, Nduk. Oh. Nah. Ke aku botolan sing manteng ngene Oh, kan gue pipis toh sampean mesti nguyah-nguyuh terus kakek Mimi ya sayang ya. Oh, Oke ya monggo. iya sebenarnya lah. Monggo dorong. Ayo Gedel, tunjukkan pesonamu. Mas Ari. Karo lagu jije-jijenan yo. Ayo Gedel, tunjukkan pesonamu. Ayo cepat iku lho di video. Tembake Mas Ari. Sur. Yo. Iya ya. Nyetrum, Sapa iki, Dak? nyetrum. Iki jenenge Mbak Gibul. Sila. Uma. Sudung. Kalola. Cinta Bang Meda. Sur. Kita bilang apa nih mereka sama DJ? Buat yang belakang saya di David, selamat malam.
Toto, Gusti Putri Retnarum sampun rawuh ya, Ndak. Sisi nak saya. Dawuh dalem Gusti Putri lho dinas wengi pas niki lho jenengan. Makane kula mriku wau jenengan film mawon motor kok. Oh, nggih saged to. Biasane nggih jenengan jago-jago ngoten pripun kok. Dawuh dalem Gusti Putri Retnarum. Ajeng. Nggih, Ndara. Kang semoga benjing ya pangan punya saderengipun Ndara. Iki mau ora tindak langsung kok. Loh! Ndara! Gusti Putri Retnarum Ndara. Apa? Raine biasa ya. Nek pancen nyeri apa gambar. Ora nangis elek bah nangis. Ora usah nangis. Ora nangis. Ora nangis elek kok mah nangis. Oh, ala pras melo pisan ya langsung bosen tak yo yo. Lah ngene kok mbok kon perasan. Sing ngejak kowe sapa? Melo dhewe. Gadul Lah kok isin. Are gedhe jengset mau. Dia gandul apa? Jengset. Lu jengsene karo aku gedean kok aku gandul jengset. Kowe anggere sedina suwi gerem nangis tak opahi kowe. Oh, babe. kangen karo kowe gendong sak. Kowe nyoblok. Sampai kau oke nang sampai ke awet dhewe ning kene lebar. Liyan-liyane wis dumetel lho sampe kene kene terus. Lah saya kok maning kene akhirat tuang mobil lho. Pripun, Mbak? Kowe maning kene terus kuat tuku mobil. Sapa sing ngomong lha aku meneng-menenge tuku kombi. Tuku kombi aku malah. Lho sampe kok karo kombi. Wah, ngetok-ngetok ngeten iki sing. Kombi nggo ngombe apa? Ngombe apa? Lho ngombe apa? Ngombi dhek tanggane ya. Wong aku ora di sawah. Maling. Kombi cilik. Cek jinsa. Jenengan pangkate napa ning mriki? Raden. Raden kok ora kamben iki lho sungguh. Masuk siwon nang sewu. Lho, panjenengan iki kere napa pripun kok? Lah kok udo kabeh iki pripun? Lho, mbok kondo nek pengen tak tukokno kambi iki mbok kondo. Lho tenang mawon kamu gol, tenang mawon. Gimana karaton yo kaya ngene iki? Oh, mboten masuk angin. Bocah tekok. Pangapunten Ndara pangapunten ya. Sing masuk angin kae lho. Sing pundi? Sawang nyentat kentut. Ora ngono, Del. Sik. Jane bokongmu sing ngarep apa sing ngene? Sampeyan iki katarak napa siwer? Iki bokongmu sing ndi? Iki jenenge weteng. Iki jenenge si bokong. Bokong yo iki le, bokong. Wis apik kok wis apa. Apa? Pak dongane ndang jamren kowe. Ana apa? Rek ngarep ana apa? Anis Ndara. Kok nganti ilang sakmono gedene kok kowe ora ngerti? Sakjane kula nggih ngertos. Sing bojo kok apa? Sing bojo kok apa? Sakjane kula tek mriki bayarane kok 150. Jane nak Kok malah dibobrok. jane nak. Nggih. Sing mesti menang kowe. Menang aku lho jane. Iku mangan lakone kudune aku sing kalah. Lah iku kok ora. Kowe bloko kowe.
Wake ampuh kok pada ngalih. Kok iso ora kacinta gitu kan. Bolak-balik kok. Oh jenengan dhewe sing malak-malik kak. Masa saya sebutak sampean. Kalian pun njaluk monggo. Ayo, Nduk. Ada pepukuran. Udah semua. Kan siror kena patih betul itu. Diwarake marang kabeh para kawula pejajaran sapa kang bisa nemokake putraku Harun. Lamun wanita tak sedulurake Sunarawati, lamun kakung bakal ndak jodohake saja. Pinter beres wonten sambutanipun kalian Adipati Purban. Bila saya menika badhe kula ketawaken sedaya prajurit Narasandi supados mangertosi pundi dulungipun kadang kula. Yen kaya ngono tindake kaya kita. Ayo. Ora usah mutangisi. Gonmu bakal ana tingkat batu kembali. Kowe ora bakal tak apa-apa. Kok rewang iki. Teh, kowe pas. Kowe ora bakal kowe. Yo kene aku ora tegelan mentolo. Bradat kowe. Satenane kowe iki sing ora rukun. Wong tuamu. Iya. Perang adat iki durung ana kerampungan. Purbalinggalan Pejajaran. Aku kudu cara. Piye keraton Pejajaran kaya bisa. Iya. Merga putra kang ditresnani munding wangi iki kowe, Ukmar. Yen kowe wak saka kraton Pejajaran, mestine wong tuamu ngenes pikire. Yen wis ngenes loro, yen loro temekane pati, gampang kon ngrubahake kraton Pejajaran. Bali. Bali. Lah kok enak temen. Tak rewangi aku gadah Pejajaran nganti temukan Purbalingga. Kabeh mau kanggo kawula ana ing Kabupaten Purbalingga. Iki wae. Kowe ora bakal tak apa-apake. Waton, kowe gelem dadi bojoku. Dados karo puji. Heeh. Nyuwun sewu Kanjeng. Naya manipun kula boten saged dados karo puji kanjeng. Panggih kemawon nembe sepisan. Kok gambel pecah menika nembung Krisna. Aku ngerti. Lagi wae kowe ketemu kawanan. Nanging kabeh mau kanggo karukunane Purbalingga lan Pejajaran. Aja nganti perang gedhe iki kedlarung-dlarung. Mula saka kuwi yen mengkone kowe dadi garwaku, uripmu bakal mulya. Dados pundi kula ngraosake gesang ingkang Badung. Menawi to kula menika sandingan gesang tunggrayu. Karya tiyang kakung ingkang boten kula tresnani. Napa? Kejahan menika salah satunggaling musuh kami to Kanjeng. Kula boten saged dados garwa pecah. Yen
pancen kowe iki ora gelem dadi garwaku. Dina iki aku bakal ngrasake kawanitamu. Ampun Kanjeng. Ampun kados ngaten tidak kejalan kalian kula. Mergo kowe ora gelem dadi bojoku. Gelem ora? Boten. Gelem apa ora? Boten. Gelem apa ora? Sopo kowe? Sopo? Raden Sancaka. Sancaka. Putrane Patih Mertoyudun Pejajaran. Suki kendel Bondowani ku mlebu ana Purbalingga, kutuk marane sunduk sulung mlebu geni. Aku njaluk pengaruh. Njaluk Ya, kena. aku bali Pejajaran. Kena waktu kowe bisa Mati dene. Siji wong Pejajaran iki bakal nyelametake kowe nanging kasunyatane ora ana bakal bisa. Ngerti lho, kula sapa kuwi. Luwe becik kowe gelem manut dadi garwaku. Pun pejam menika pun maksud dateng kula. Jeneng Lah, menika boten lagi ini. pun maksud dateng Adipati. Wong Pejajaran ora bakal temekara Purbalingga meneh. Mula saiki uga aku kudu bisa ngrasake kawan. Jenengan apa? Arep pelop-pelop karo bojomu kenapa? Ora ngono. Bojo meksa. Sasut-sasut buka pitik kok piye aku. Heh. Iki sapa iki? Wong sentanu. Oh, arep jar duwe. Boten. Jaluk sandangan. Bupati Kusumaning Ayu Retno Arum. Goleki Retno Arum. Ning papan kene ora ana jeneng Retno Arum. Aku karo mboten. Jeng, Niku ora. kae garwaku. Kowe bocah kowe bali. Boten. Boten ngoten. Apa selama? Ikan bali apa ora? Monggo, muni. Kowe dhewe. Boten kae Retno Arum. Kowe tak wae nek kono donya. Boten puhun. Kula turune nggih Retno Arum kok. Ngono. Mungso kaya kowe iki angel. Kowe becik kowe kudu tak singkrake saka ngarepan. Kula wis saged ta. Lho. Kowe ngece, kowe ino karo aku. Matrut. Pejajaran lo kanthi kuwi ruktin sedulurmu tak siap kae Pejajaran. Pangapunten Sang Prabu nalika panjenengan dalem ngawontenaken Grisaya kula pikantuk titik lari entuk nggih banjur sapa boten kinten babar pisan menawi nyidra putra putri dalem menika Adipati Purbalingga nggih Yen kaya ngono
Sira ngaturake tanggung jawab pira? Watak kula Sang Prabu. Kula mlebet taman sari jebret. Kula pinanggih kalian Candradewa. Iya. Wah, watak kula mboten kesuwen. Terus kula anjuti diet. Kowe diet. Candradewa dur mumur kok ida-ida. Mboten. Sing dur mumur, Sing didak kula kok. lho kok iso didak-idak? Kula keok. Ayo wong kalah wae aturmu kok lempang kang petenteng kaya kodhok ditaleni. Ayen kaya ngono kowe ora bisa nganti kondul putraku. Mboten nyuwun pangapunten Sang Prabu. Oh ya, ora dadi Kula ngono. ingkang sowan. Retnaru. Retnaru. Sliramu sowan bebarengan lan kadangmu munting suwi. Serandune badanmu ora apa-apa to? Kantuk pangestu panjenengan Rama. Saratune badan kula menika boten wonten ingkang tatu. Bagus. Rama nganti semelang, mengko gek ana apa-apa. Boten. Mundhe Kusuma, Nggih nggih dok ini balang. Rama nilakake dening panarima ing tanpa kepindho jalaran sliramu bisa nyelametke kadangira Retna. Pangapuntenipun ingkang ageng. Tuhinipun ingkang nganti kondur kadang kula Retnaru menika sanes kula. Kok dudu sliramu banjur sapa? Jalaran nalika kula miwarakaken sayembara saking Nandalan. Wonten kaneman ingkang saguh pupu sayembaranipun. Ana nonoman kang ngupu sayembara. Leres. Banjur sapa? Menika. Ae, Untuk dalam sewu. Menika Jeng Pengiran. Ora kleru. Terus saged ngunduraken kadang panjenengan. Mustahil. Bocah klemak-klemek medak kaya abu. Ora usah matur kaya ngono. Menawi dipun gagas. Mboten tinemu akal. sebabe apa teh? Jalaran apa? Anak kula sing saben dinten sinau olah bela raga. Iya. Bebasan ngadepi musuh 100 sing menang anak kula. Nang yo kene saged merantasi damel Candradewa saged dipun kalahaken. Kok mboten tinemu akal. Mergo bocah saka desa. Mungkin. Tandange wae kelemak-lemek. Ya. Ning yo ngono, ana paribasan giri lungsi. Nggih. Giri kuwi gunung lungsi semut. Cilik semut bisa munggah ing sak dhuwure gunung. Jalma tan kena kinira. Nami ngaten panjenengan pitados ingkang saged munduraken ingkang putra miniman saking desa niku. Aku percaya mergo apa? Dhewekne kakanthi dening Munding Kusuma kanthi bukti baline Retnaru. Menawi ngaten sayembara panjenengan dipun gantos kemawon. Dalem sewu. Lah kok diganti Menawi saged munduraken panjenengan jodokaken dipun paringi arta, dipun damelaken griya. mergo umpama dijodhokake karo Boten pantes. bobot timbange ora pas. Ah, ngene. Mergo ing kanggo sayembaran kuwi putraku Retnarum, Retnarum bakal tepat. Ya, Retnarum. Nggih, Rama. Ing ngarep Rama paring dawuh lan paring sabda saka sapa bocah lanang ing bisa ngundurake sliramu bakal ingsun jodhokake marang sliramu. Nanging saka usule Pamanupatih Mertayuda ora patut kudune dijoli bondo donya. Diwene dhuwit utawa digaweke omah sing apik. Mungguh pinemumu kepiye? Boten dalem sewu ki. Iya. Menawi tajine raga kula menika namung dipun niru kathahing bondo lan donya. Nika boten jumbo kalih lapun-lapunipun sitani. Jalaran menapa Rama? Anggenipun nylametake dhateng jiwa lan raga kula, totohanipun nyawa. Sisip semiringipun badhe tumekaning pejah. Langkung prayogi Rama, sentanu menika dipun ganjar sakmewatipun Rama. Mangke riyin nggih Kados pundi Pak? ingkang saged manggihaken lacak menika anak kula.
Dalar napa nalika anak kula tanding kalian Candradewa? Ya. Piyambakipun panjenenganipun ingkang putra saged telos saking kaputre. Ya, ngene. Ditemu kula kalian. Nah, menawi kok Sentayu dipun jodokaken kalian yang keputra, kula nggih main. Iku jenenge mboten adil. Gede cilike kowe ngusulke anakmu ben melu nampa ganjaran. Nah, Ah, saiki ngene. Mergo ganjaran iki mung siji. Ya, sing kepengin nampa ganjaran loro cacahe. Supaya adil, putraku Retnarum minangka ganjarane supaya milih antarane Sancaka lan bocah saka desa jeneng Sentanu kae. Piye, matuk ora? kan dicocok anak iki matuk iki. Cocok. Karum, Ira. lho. Pilihan ana nom-noman loro cacahe. Sing siji cakrak Trengginas gagah pideksa duweni pangkat. Sing siji klemek-klemek bocah saka desa. Pilihan aja nganti kleru. Rama, Kepiye? saderengipun kula milih setunggal antawisipun Raden Sancaka lan Sentanu. Iya. Kula kepengin sanget mangertosi anggenipun Lumaksana. Arep dicandra. Ki. Kena. Raden Sancaka. Nggih. Monggo dipun wiwiti panjenengan. Monggo kula kepengin mangertosi anggenipun Nah, Kang. Lumaksana. Raden. Iki ku mangan ta ora? Mbak bakso 5 mangkok lemak-lemak ae iki. Sing gagah nggih. Sampun keparakaken. Ki monggo Raden Sancaka. Aduh. Roto ini kok iso kesandung. Sering ketapa nggih? Ramike lunyu mo. Baleni. Apik. Saiki Rama ki. Apik. Iki kaya dolanane bocah cilik sing dipencet remote kae. Ya, jenengan niku. Terus robot ki Rama. Amlakune ya kaya ngono kuwi. Ayo coba saiki sing siji. Sentanu, saiki gendenan kowe. Nang aku no. Ngerti carane wong aku ora? Yo saya cukup. Ah. Coba balen. Ora ngono. Lah mlakumu malah kaya ancul bumi. Nalika kowe ketemu kelawan aku, anggonmu mlaku ora kaya ngene iki. Apa sebabe wong mlakumu pincang kowe? Iku lho. Apa kuwi? Oh, gorene. Piro kuwi? Kalih dosa, Ndoro. Sing menehi sapa? Ayo, sapa? Sapa sing menehi? Sing menehi sapa? Wau lho sing dasih kados bogol gedang lho. Oh, mongan. Ngendi? Lah niku lah bocahe. Bocah kok sakmono gedene. Wong aku patih arani sirahe kaya gombol gedang. Pas to. Molek. Paring iki kan Pundi? Ana apa? Duit pundi bae no. ngomong Ndoro. Ah duit wis mbok penehke kok bocah. Balekke to. Aku ora iso kok, Jo. Iso tak sarapan sesuk. Karo meneh kowe kuwi. Lah kok menehi duit kok kon mlaku pincang iki jane karepku kuwi. Kersanipun piyambakipun menika mboten saged dipun pilih. Ora usah dipilih perlu Ngono kuwi jenenge elekan ngono kuwi. Ayo dibaleni Sentanu. Bali malih. Baleni. Wah. Ya lah kuwi nyambi. Para kula milih ki. Ya, pilihan ya. Raden Sancaka. Nggih. Mari kelakuan kula dados garwa peci. Tantantu kula
Kados ngaten. Sandingan kalian pria yang bagus gagah lan titis. Nggih. Paribasan kepokane gondol lan bumi. Cocok. Itu pikir aku dadi bojone Sentanu. Dasare bocah saka desa. Pamanane telo. Urune arene karo sami. Malah siklet jebet-jebet jae. Apa yo kuat pegane aku Sentanu? Skincare. Larang. Ora tak tuku kowe. Mila napa? Ya. Ingkang kula pilih dados garwa kula boten sanes ki Sentanu. Ora trimo anakku nganti semaput iki gara-gara kowe. Mergo kowe dipilih anakku semaput. Ayo, tambah nono. Kita kula. Tambani. Iso apa ora kowe? Nggih. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ape bongkon. Kene-kene nemu Sentanu. Bocah matane bidak. Napa ingkang kula pilih? Karo dene kowe iki dadi wong kok metet men sedilu-dilu ambruk, dilu-dilu ambruk. Kakean obat suket sih, Mun. Kepiye karo? Ingkang kula pilih menika Sentanu Rama. Man, Nggih. ora gelo ing besok. Boten. Yen kaya ngono kantinen Sentanu ana ing Taman Sari supaya salin busana kapengiran. Aja disalah. Mangke kalau Sentanu aku jaluk gendong yo Kakang. Mun digendong. Kaya rampung perkarane bareng iki kesuwen bareng-bareng. Sampeyan iki dadi wong tuwa. Ning ora iso bela anak. Ora iso mbela anak. Lha nggih, kedahipun mau dipun bela. Wonten kecacakanipun. Lah ngaten iki. Cabar to? Arep tak bela nyatane kowe ya ngono. Alah. Alah gampang kabeh ku akale. Alah akal napa meleh? Carane aku bisa nyingkirke bocah desa sing jenenge Sentanu. Arep karo dadi bojo kula. Nah, bojomu sing meteng kandhanono kon ngaku-ngaku bojone Sentanu. Ngaten. Iya.